Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepriye kabare bocah-bocah? Muga-muga tansah sehat. Dina iki pasinaon basa Jawa ngrembug ngenani unsur basa teks profil tokoh, yaiku tembung lingga lan tembung andahan. Sadurunge pasinaon basa Jawa iki diwiwiti, cepakno dhisik bukumu paket Kirtiya Basa kelas 7. Bukaan kacara 21 nganti 25. Tujuan pasinaon dina iki yaiku supaya para siswa bisa ngidentifikasi unsur basa sing ana ing teks profil tokoh, yaiku tembung lingga lan tembung andahan. Piturut wujude, tembung kuwi kaperang dadi loro, yaiku tembung lingga utawa kata dasar lan tembung andahan utawa kata berimbuhan. Coba bocah-bocah, ana sing ngerti apa iku tembung lingga utawa kata dasar lan tembung andahan utawa kata berimbuhan? Nah, dina iki ibu arep bahas ngenani tembung lingga lan tembung andahan. Coba gatekno. Tembung lingga ing basa Indonesia diarani uga kata dasar. Tembung lingga kuwi tembung sing durung owah saka asale tembung, isih durung dirimbak utawa diowahi. Tuladhane omah, gunung, segara, sepeda, lan sapanunggalane. Dene tembung andahan kuwi tembung sing wis owah saka asale utawa tembung sing wis dirimbak kanthi cara siji diwenehi wuwuhan utawa imbuhan, loro dirangkep utawa dibaleni saka tembung linggane, lan telu dicampur utawa digabung. Ing wiwitan wis dijlentrehake ngenani pangrimbake tembung bisa kanthi cara menehi wuwuhan utawa imbuhan. Wuwuhan utawa imbuhan kuwi ana sing manggon ing sangarepe tembung utawa diarani ater-ater. Tuladhane saka tembung lingga sapu menawa dirimbat utawa ditambahi ater-ater nyo dadi tembung andahan nyapu. Tembung lingga gambar manawa ditambahi ater-ater ngo dadine nggambar. Tembung lingga tutuk manawa ditambahi ater-ater no dadine nutuk. Tembung lingga batik manawa ditambahi ater-ater mo dadine batik. Tembung lingga timba menawa ditambahi ater-ater dak dadi tembung andahan dak timba. Tembung lingga jupuk menawa ditambahi ater-ater ko dadine kok jupuk. Tembung lingga pilih menawa ditambahi ater-ater di dadi tembung andahan dipilih. Tembung lingga sapu manawa ditambahi ater-ater ko dadine tembung lingga ko sapu. Tembung lingga guru ditambahi ater-ater mo dadine tembung andahan maguru. Tembung lingga omah manawa ditambahi ater-ater so dadine tembung andahan saomah. Kuwi mau bocah-bocah tulodo ngenani tembung lingga sing diwenehi wuwuhan arupa ater-ater.
Wuhan utawa imbuhan ana sing manggon ing satengahé tembung. Wuhan sing manggon ing satengahé tembung kuwi diarani seselan utawa sisipan. Tuladhane, saka tembung lingga tulis dirimbak utawa diowahi kanthi cara nambahi seselan in. Dadi tembung andahan tinulis. Tembung lingga guyu dirimbak utawa diowahi kanthi cara menehi seselan dadi tembung andahan gumuyu. Tembung lingga gawe dirimbak utawa ditambahi seselan in dadi tembung andahan ginawe. Tembung lingga sawang menawa oleh seselan in dadine sinawang. Tembung lingga sunar menawa ditambahi seselan dadine sumunar. Tembung lingga kelip menawa dirimbak utawa ditambahi seselan dadine kerlip. Tembung lingga kelap menawa dirimbak utawa ditambahi seselan dadine kerelap. Tembung lingga kepiur ditambahi seselan dadine tembung andahan kelepyur. Wuhan sing manggon ana ing burine tembung diarani panambang utawa akhiran. Tuladhane tembung lingga siram dirimbak kanthi cara menehi panambang dadi tembung andahan siramen. Saka tembung lingga bali dirimbak utawa diwenehi panambang dadine tembung andahan balio. Saka tembung lingga resik diwenehi panambang ono dadine tembung linggahan resik ono. Saka tembung lingga golek dirimbak kanthi cara diwenehi panambang i dadine goleki. Pangrimbake tembung nomor loro yaiku kanthi cara ngrangkep. Tembung lingga sing dirangkep yen ing bahasa Indonesia diarani kata ulang. Tembung kang dirangkep ana papat. 1. Dwilingga. Dwilingga kuwi tembung lingga sing dirangkep utuh. Utuh ning kene ora ana owah-owahan saka tembung lingga sing dirangkep kuwi. Tuladhane bocah-bocah, ayu-ayu, rame-rame lan sapanunggalane. Nomor 2, dwilingga salin swara. Yaiku manawa ana tembung lingga sing dirangkep suarane owah utawa salin. Tuladhane bola bali, gonta ganti, mesam mesem lan sapanunggalane. 3, dwi purwa. Tembung sing dirangkep purwaning utawa wanda wiwitan. Tuladhane saka tembung lingga tulung kuwi ana rong wanda canggih. Wanda menika suku kata tu karo lung. Nah, dirangkep wanda utawa suku kata wiwitan. Tu plus tulung dadine tutulung utawa diwaca tetulung. 4, dwiwasana. Tembung kang dirangkep wanda utawa suku kata kang pungkasan. Tuladhane
Tembung linggo celuk. Tembung linggo celuk iki manawa diperang ana rong wanda utawa suku kata. Suku kata sepisanan ce, suku kata utawa wanda nomor loro yaiku luk. Lah, dadine celuluk. Pangrimbake tembung nomor 3 yaiku kanthi cara dicampur utawa digabung. Ing basa Indonesia diarani kata majemuk. Tembung campuran kuwi kaperang dadi loro. 1. Tembung campuran wutuh. Tembung loro utawa luwih dienggo bebarengan lan nuwuhake teges anyar. Tuladhane, saka tembung linggo rujak lan tembung linggo uleg manawa digabung dadine rujak uleg. Saka tembung linggo sepeda lan tembung linggo motor manawa digabung dadine sepeda motor. Saka tembung linggo sapu lan tembung linggo duk digabung dadi sapuduk lan sapanunggalane. Nomor loro, tembung campuran wancah. Iki manawa ana tembung loro dicampur utawa digabung dadi siji. Nah, sing dicampur iki tugelane tembung. Tuladhane, saka tembung linggo bapak lan tembung linggo cilik manawa dicampur dadi ning kene sing dicampur kuwi tegalane saka tembung dadine paklik. Paklik kuwi bapak cilik utawa bapak saka adine ibu utawa bapak. Tembung linggo ibu lan gedhe manawa dicampur wancah dadine budhe. Duweni teges ibu gedhe utawa mbak yune ibu lan bapak. Kepriye bocah-bocah? Apa wis mudeng ngenani tembung linggo lan tembung andahan? Nah, menawa durung mudeng bisa diskusi nggih ana ing room Google Meet utawa Google Classroom utawa bisa uga lewat WA grup Basa Jawa. Sawise nyinau lan mahami ngenani tembung linggo lan tembung anggahan, saiki bukaan bukumu. Buku paket Kirtiyo Basa kelas 7 kaca 26 nganti 27. Ing kono ana wacan kanthi irah-irahan Ki Hajar Dewantara. Nah, saka wacan utawa teks profil tokoh kuwi golek ana tembung linggo cacahe 5 lan tembung andahan cacahe 5. Cukup semene dhisik pasinaon basa Jawa ngenani tembung linggo lan tembung andahan. Tetep semangat sinau ing omah, jaga kesehatan, patuh ing protokol kesehatan lan aja lali tansah ndedonga muga-muga pandemi enggalo sirna. Amin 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 ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.